Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di Mak Channel. Ceritanya hari ini aku mau ngonten apa ya? Aku mau ngonten bersih-bersih saja di belakang untuk aktivitas pagiku. Untuk absen saja. Di sana kucing lagi bermain. No. Kucing nek dolanan ya. Apa to, Kin? Apa to, Kin? Kin. Esok-esok kok wis suhu. Esok-esok suhumu kok wis tinggi to, Kin? Weh, sarapanmu apa, Kin? Waduh, enak dong. Wah. Jam segini Solikin sudah sahur. sahur Kin, sahur. Pai ya, Kin. TKW ya jam berapa ya? Berarti terakhir kabeh wis sak SD sak sembarang wis. Wih, enak dong, Kin. Libur enak dong, Kin. Ya. Ki lho, kucingnya lagi gelut ki lho, Kin. Bayo kucing kok jan. Ayo reng, sireng. Kowe kok gelut to, Reng? Kowe kok gelut to, Reng? Wo. Lah iya to. Sireng karo si iki lho. Jungkir balik iki. Miko. Ayo. Iya. Ayo terus. Terus, guys. Halah. Acur loh. Acur. Wes to. Wes, Bes. Yo, iki cangkeme iki jane rame. Cangkemmu iki lho. Mulai subuh sampai nganu lho, brebek ki wong kowe. Yo, Iki guys, alatnya harus dibawa dulu ke belakang. Kita mau ke belakang dulu. Jeruk ready. Ready, Bos. Jeruk, Bos. Jeruknya ready, ayo. Kita spill dulu jeruknya. Wow, no. Ki wingi wis mulai terbang neng Surabaya jeruke, wis mulai. Yang mau antri silahkan. Nih. Wow, kayak neng dhuwur gendeng malah pating gelundung, pating geletak, Bos. Nah, kan. Wow. Jeruk tok iki. Jeruk Bali, Bos. Oke, kodene sandas maling lho. Jeruk jumbo. Ndik, Bos, jeruke wi. Iki malah ana sing gletak iki malah nek lemah iki malahan. No, kae malah ndulik ngene ra kuat nyonggo iku sampean. Well, delok sampai ra kuat nyonggo. Wow. Jeruk tok pokoknya. Nah, kita meluncur dulu ke belakang. Mari kita ke belakang dulu. Karena apa? Mau aktivitas resik-resik kandang, Bos. Kandangnya wayah ngresiki. Mumpung seiso tenaga masih kuat. Nah. Apa to? Dina kengke aku wis ngeculno apa ingon-ingon, Bos. Ingon-ingone wis tak bolno. Arek ngresiki itu kandange.
arek resiki kandange kaya resik gak dihuni karo laler nek kandange resik kuwi. Soale apa lagi bar manak iki siji. Nek gak resikan nah iki takute engko di rubung laler. Mangkane nek bar yo ndang tak resiki nggone kae lho bes anake telu be. Alhamdulillah. Anake sih longot-longot. Nah. Oh, telu. Beh. Cempe jumbo iki, Bos. Cempe jumbo. Oke. Ki nang kene iki manak telu. Nah, ki sang berong. Sang berong iki ora tak tokno, mergo nek tak tokno neraki koncone. Mangkane cangkeme bengak-bengok nang kono ya wis tak umbar wae. Wis kowe nang kono wae. Di sana juga ada 3 ekor. Wedhusku iku nek manak iku telu-telu, Bos. Nek manak iku telu-telu. Nah, soalé ngono. Wis kadung apa? Kadung kulino. Kadung kulino nek manak telu. Sebetulnya sih aku yo ora seneng sih duwe wedhus manak telu kuwi. Mergo apa? Susah ngeramute. Kadang ono sing kalah. Nek gak kopen gak nganu mesti bakal mati. Nah, kudu kopen nek duwe wedhus manak telu kuwi. Kudu rajin ngemikno. Kudu rajin ngemikno. Soale apa ngemike kuwi oyok-oyokan ngono. Dia ana sing kalah salah siji kemungkinan. Tapi alhamdulillah setiap aku duwe wedhus manake telu-telu selamat sampai gede. Selamat sampai gede soalnya. Mergo aku rajin ngemikno urip neng kandang. Setiap beberapa jam aku harus bisa melenggangkan waktu untuk menusukan anak kambing. Nek ora ngono yo kecentet para wedhus-wedhusku kuwi. Makane kudu rajin. Nah, seperti iki. Ini iki. Nah, iki anake sing siji malah gelut ki. Nukari nang kene. Lho. Malah keperuan. Iki sakmene mboke ya wis mulai meteng maneh iki, Bos. Anake umur pira iki gak? Nah, semene wis kita arani wedhus reden. Nah, lho. Wedhus reden. Aku nek duwe wedhus ku reden-reden. Apa sih? Kae lho anake nang kono kae lho. Anake wis ben nang kono wae. Beno. Wedhus nek kulino diumbar iki cepet gede, Bos. Mergo apa? Sering pelayon. Ngono. Jadi nek duwe anak wedhus cilik ngene iki ndang jatuh. Atuh. Ya Allah, atuh anak kambingnya. Nih. Iki ngumbar wedhus kingko selama 2 jam guys di luar. Nah, setelah 2 jam aku kok kudu ndang lebokno ning jero maneh. Mergo sik terlalu kecil untuk dikeluarkan di luar. Karena di pekarangan sini kan rada mengerikan, guys. Nah, tahukah maksudku mengerikan? Jangan dicium layare. Sering muncul seekor biawak. Nah, kadang tuh ada biawak, kadang ada ular. Nah, itulah karena masih terlalu kecil untuk anak kambing ini. Jadi dia nggak bisa berlari. Makanya aku harus mengawasi anak kecil-kecil ini. Jadi selama 1 jam, setengah jam, aku harus di belakang kandang.
sambil melatih kaki anak kambing ini. Wow, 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 wow. No. Wedhus sih senenge eram nek wis diculno neng jaba ngene. Mergo kenek sinare matahari, jangan bengak-bengok cangkemmu kuwi lho. Ngerti ora sik? Wis tak tunggoni iku lho. Kae lho anake nok kono kae lho, anake nok kono. Wis diem. Diem. Ini anak kambing baru berumur berapa hari ya? Seminggu lebih ini. Sudah segede ini. Karena apa? Babonnya jumbo. Nih, babonnya kan jumbo. Jadi keturunannya juga bagus guys. Nah, nih. Nah. Wow. Tuh, nang wedhus nek ucul neng lapangan. Nah. Oke, kaya ngono. Ayo Rene mimik ora we? Ayo gek mimik ya. Oh, susune sampai kaya ngono iku lho. Wedhus nek wedhus gedhe iki ya ngono ku. Wah. Ya. Tapi biasanya wedhus gedhe ngene iki beranake ku jarake jauh ya. Mungkin setahun sekali. Ini. Kalau yang Jawa Randu tuh reden setahun bisa 2 kali itu. Nah, tuh. Tapi anaknya juga bagus-bagus guys. Wow, anaknya longot-longot yuan. Oh, jadi jumlah kambingku itu ada 9 ekor. Nah, ayo Rene bos. Rene mbokmu bengok-bengok lho mbokmu. Nah, jadi aku kudu ngawasi neng tegalan ini sementara. Sementara harus mengawasi anak kecil dulu, ya toh? Ya, ngono soalnya ya rada rawan guys. Nah, soalnya sebelah kan ada tegalan sing koyo alas roban ini. No, ngene iki lho, guys. Nek tegalanku sih sebenarnya padang resik. Ono barang bermet ketok. Lah tapi sing sebelah ngene iki biasane dienggo ndelik bangsa ora genah-genah kae. Nah, makanya aku kudu mengawasi anak kecil ini. No, oke. Untuk apa? Ya guys, cukup sampai nih guys. Terima kasih yang sudah menonton videoku hari ini. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.